Lanjut. Adre tak omongi. Lha wong iki wong-wonganku kabeh lho nyambut to iki. Kowe meri, Orane, di sing nanggap ning ditegane. Pundi? Mas iki. Kamu ngono. Iki lho, Mas. Lho, kamu iku ngomongi, masyarakat iki tepuk tangan aku gano. Kok kaya ngono to kowe? Lah piye? Lah, Lah aku iki. nyambut to. Delokan Mas nek jungkir walik tepuk tangane kaya piye? Iya. Jajak.
Bapak-bapak, ibu-ibu, mangke nek kula satu tepuk tangan nggih. Aduh, ayo Mas. Tamongi. Aku wis ditepuk tangani ganti iki adhimu iki. Lah kowe mau wis delok masyarakat delok. Ayo Mas tarik. Ganti adhine. Kasih tepuk Andre, kurang bukti piye adikku salto kaya ngono tepuk tangane ora omong. Basa kuwe apa kaya ngono kuwi? Ora trimo aku. Lah piye? Ayo Mas. Kurang bukti wong iki. Pun mawon. Sampai kau kodok murek. Orang Andre, wong kowe nek satu kok suwi murah ya. Ora suwi aku bisa kejar pesona karo cewek. Oh, tebar pesona kaya ngono. Sing di Ya. Nek kowe iki ngono aku ya duwe masane. Nyapa? Nyapa? Aku nek karo iki. Kowe kuwi aku ya duwe, Drik. Nek aku kelase. Agak oke. Ya nek aku model lagi iki. Lah apa wong? Wis tuwek kaya ngono kuwi kok seneng. Iki kan cek urung gigi. Iya, gigi iki yang wis tuwek kok. Nek aku yo ndandake mbake iki modern wae. Ya entang salto sih.
apa sampean? Alah. Wong kabeh tanggapan atau ngono nih kok Yo bene. kok iso. Yo turak-turane mosok nang duwe. Ya sing engko ade iki nyambut gawe sing tenanan. Antusias masyarakat iki ora mung Dek. Deloken. Ini lucu. Golek ya apa kowe? Iki kursi tok niki, Mas. Balon tiga nyambi kuwi. Iki kok kaya sing sak cilik ae to, Mas aku kok. Ora apa-apa, Hek. Piye? Ini awake dhewe antusias masyarakat kaya ngene. Heeh. Anake sapa Ren? Ganteng. Ya. Antri karo Pak Ewi. Piye? Ora ning ngono, Dik. Piye? Kudune awake dhewe ning kene luwih semangat neh. Iya. Mergo awake dhewe ditanggap bos ngendi jenenge? Bos terop iki lho. Bos terop kuwi. Lah, apa? Bos Taiwan. Oh iya iya. Ngawur. Mas sing duwe hajat mau apa? Wong Taiwan. Wong Taiwan. Iki mau hajate apa tuh? Mulai iki disunatne wong. Sapa nih? Pak ini. Oh, Pak sunat anake diakikohi. Iya. Oh, alah. Iki mawon. Iki mau sing disunati ndi? Disunati. Sing gadah hajat pundi nggih? Kan medal mawon, monggo. Weh, Bu, aja repot-repot rasa nyangoni lho. Alah, Alah, Iki kok alah. Urung-urung barang apa. Yo. Iya. Bu. Kowe iki dudoi apa ngeweki? Ngeweki. Ya. Gelang iki aku. Oh. Putih sing gadah hajat. Sing gadah hajat putih, Bu. Hei, iki aku wis bisa ngene aku tak angkat sisik. Oh iya. Ya, ayo.